duduk duite aku amplope kok apa? Apa kuwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, saat menerima ini. Bakul suami. Piye? Sing ngene. Ya wis nyanyi lho kok meneng. Nek mau mancing-mancing lho aku gak. Kok cara duduk duite aku amplope kok apa? Bayane. Lah ya aku mulai. Anak usah lega nek ngono kuwi. Oke ngapa oke nolak. Oke lah. Apa kuwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Swastiastu, nama budaya, salam kebajikan, salam. Nyuwun gending, jula-juli, ingkang nyekar Bapak Jumiran, saking kula anak wedok. Pun mau pun sah. Oh ini berarti jatah Pak Jumiran. Oke. Ya, ya. Pak Jumiran iki kula sange ikhlas, niki gandeng namung 50.000 mungkin. Nggih niki tok. Diparengke. Mesti kalau batin ibu ditambahi. Ya tidak dong aku lagi. Bapak, saat menerima ini, tolong diabadikan Ibu. Mungkin selanjutnya untuk minta dana lagi untuk jalan. Wah, Ya. Kita kan kalau bareng to kuwi. lah iki lakune wong sugih kok. Nganggo sepatu sing mesin. Menyapa warga berarti. Nek ora duwe ya ndung mus. Iya Pak Jumiran, terima kasih. Tolong diabadikan. Gayanya dimasuki duit. Nah, kula niku napa mulih? Wah, kula niku jan cita-cita jeng bantu nih kek gak ada napa-napa. Tak wacane iki sisi. Wacana. Lho kok ombomen to bareng bengi iki? Maksudnya bubune kuwi to, kok ngono bubune apa tenan mancing. Niki sing dereng kadung tresna, terus Madiun Ngawi. Nggih. Terus Lumbung Desa. Oh, nggih lumbung desa. Lumbung Nah, Desa terus kok. iki. Lumbung desa niku dangdut mawon. Dangdut Bren. Kok gara-gara kena kuwi Lumbung Desa. Sing anu gak sing diatonis kuwi. Saiki ana di tempora tuh. Tidak, sudah tak ambil tadi. Oh iya. Hari Pak kemas Jumiran tadi. Bojo loro wis. Wes, Terus Sesideman belum. Urung. Loro Jonggrang. Loro jumbrang. Loro Jonggrang. Ah, Karo kamu? ya iya loro jumbrang. Nembang lho iki ora ramen lho, gak kok ramen. Ora dobrak-dobrakan trimo produk-produk kamu. Oh. Ya serba kena apa-apa iki. Kentongan kok kari milih nek kula iki. Nah niki pun silian gen cakruk. Bakul suami. Udu bakmi kau ngono udu bakmi. Nek sing rada gedhe kayu lo ning rada gapuk unine piye? Piye? Hei. Sing tik piye? Sing nok. Arene ning. Nah sing Hei, arene ora nyerepet kono lho. sing ngono mau piye? Sing ngene. Aku seneng dolanan karo ya, Pak. Oh maksudnya dolanan cangkemku ngono ya. Nek karo wong tuwa iki ra entuk muni cangkem. Enggak kare muni kok. Lah iya, mulane nek karo wong tuwa iki ra entuk muni cangkem. Maksudnya toko yang ini kula niku ngeten iki ngeyel kali putu. Ndak dosa. Wong tuwa ki kaya ngono karo Allah. Ayo ra entuk muni cangkem. Putuku sing sakan paling umur boten gak ada omongan lan mergo wis ora rungu Asing tak ngerti, Mbak, ono jawabe. nang pasar. Terus karo sapa, Mbak? Aku putuku mbakku. Ora mbakku. Jam piro? Hah? Jam piro? Ora tuku ora piro? Jam piro kok? Ora tuku. Kayak aku punya budek kok ya. Ora tuku. Mbak, nyanyi karo aku. Aku lho apa? Roro Jonggrang. Hah? Roro Jonggrang. Heeh. Aku lho main apa kok kowe? Piano. Roro Jonggrang. Heeh. Sing apa? Joglang. Joglang. Roro. Roro joglang. Nah, Seneng aku delok radio. delok meneh radio iki ngrungokke. Tak headset kok
Sita ngerti headset. Jadi kalau kamu itu sudah kalau kamu. Kamu selalu yang harus kerjaan cuci. Kamu jengkel-jengkel, jengkel-jengkel. Jengkel-jengkel. Sedikit-sedikit. Monggo Mas Roro Jenggrang. Roro Jenggrang kok Mas, tinggal ke kopet karo kipot. Kok bareng insiden meneh. Yang pamirsa ki nonton mayang aku sing katon ning Budi ning gone desaku dhewe jaman. Nek kono nek koran ning nggon rest area malah nggon tol kali. Lah apa? Lah pop mie Kepengen kopi ya? ora oh. Lah piye? Aku takoni tuku pop mie ngono. Piye? Rasa apa? Rasa sakit tapi ngono. Kok rasa sakit to? Lah ora aku ora ngerti anu ning. Aduh. Pak Bowo pun di Pak Bowo. Pak Bowo nunggu klatur nggih. Nggih, kula pitados pilih menika mie. Lah apa? Lah apa kowe kurang matur kok ya. Genah iki dipamrih ning Eh, boten kula ngono apa pamrih kula nek iki sedulur kula mboten napa-napa. Pintere rek. Are siji. Nah, Apa wae, Bali. apa? Dari swara. Iki menika kok malih Pak Jalang? Lah menika wonten. Oh menika nggih. Wonten Susi Demang. Wonten apa ki mau jenenge Lumbung Desa. Madiun Ngawi Kadung Tresna. Wes Madiun Ngawi mau. Kuwi urung dik. Urung ya. Wah aku yo Iya. dadak ngene iki model. Kadung Tresna napa? Kadung Tresna, bar kadung Tresna ya kadung nyilih. Kadungnya. Menika munggahke sindene. Yo, enggak di sini, Mbak. Apa? Dik. Aurani, Aurani. Ini ya. Iki Ini. nembe lulus SMA, Mbak. Oke, lulus SMA pundi? SMA ngerti, Dik? SMA. Oke. Pojok ya, pojok. Pojok. Tuminya di sana. Oh, jelas kenal Pak Guru nek kuwi. Lah iya ngono, di guru yo. Pak. Karena Sopo? aku ya guru. Sopo? Karena aku guru-guru Kepala sekolah kuwi ora ben-ben. Kepala sekolah tuh empeng nyaron. Ya sesuk dino Selasa, lah kurang iki kepiye. Ora apa-apa. ya. Sepenting tertib. Karek Mbak Remi ngono Mbak napa? Kadung Tresna mawon. Oh, kadung Tresna ya. kalau juga jodoh nek kene pentasnya kalau juga. Ya, kancani Mas Landu. Itu Pak Ade sing joget. Oh iya Dik. Sendiri ta Mbak ya? Sendiri. Ya, pakai mic aja. Ya. Nggih. Sing Pun tenang. mangestoni nggih Mbak Tati. Sing nyanyi sing tenang gitu. Menika lare menika alhamdulillah saged mlebet wonten ing isi Ngajokarta Hadiningrat. Wah, sesuk tenang lho kok. Aku tenang. Menika kader-kader seni. Ya nggih. Aku mlebu ra pati isi. Ya mlebu isi mana. Nama resmen tadi iki mboten Kurang. isi. Ya nek kono kuwi ya isi ning kurang rabot sithik. Iya mestine beda karo sing kae mau, ya ta? Kowe wis nyanyi lho kok meneng. Lah dereng digameli. Wah, gameli kok nyanyi kok gameli nusul. Oh ngangge anu gamelan. Waduh, dibuat malih. Mangga. Sibot. Sepene dhewe wae enak. Nanti kau nggak kekak boleh kanca. Pada ya lah iya, wedok jan lembrono. Wah, Joko sing digawe nika bapak lenggah nika. Kok bapak. Weh. Pak, asrep mboten niku. Mboten. Mriki mawon sing mboten. Padune nek ngono ki.